Nggih, sebangun bos RJS nggih, ya amat sebangun. Sabar Bapak Satiman, mugi-mugi enggal saras nggih. Dipun paringi waluya jatiwuni kados ingkang sampun. Sakderengipun eling-eling ken ngangkat jola-joli tak. Bong bongso. Ayo. Ngumpul. Ayo ngumpul. Ayo. Arbusa Multimedia Eri Wijaya New Margolaras. Iki ajate sedekah bumi, setahun sepisan gak nganti lali. Bangsa Wetan Kecamatan nganti kanggo syukuran sedaya warga masyarakat mriki. Mulut sing tak jaluk aja diweni sifat iri lan dengki. Ya Sugeng Rawuh Robon Lamongan Bapak Suwono Ibu Kades Haji Aryono Ibu Wanti Jauh mangan kulup godhonge telo sing seneng tayub panjang yuswa bersama tim kuning Golkar guyub rukun gotong royong karo kan nek langit biru mendunge sepayung wayahe jam 4 gelaro Mulamit 1000 dulur kula badhe ngidum menawi lepat nyuwun pangan pura ya sanit ayub dulur sanit ingat turun maturun pirang-pirang jaman
sute gendeng langen tayub lan kidungan ula kang gambarno watak lan kepriba iya kene lho ker madheng malon Arbesta seniman seniwati ayo padha manunggal ben kesenian tayub gampang di monggo dulur-dulur ngumpul sampun wancinipun sebab seni tayub seni tradisional asale khas daerah bisa maju tingkat nasi Sugeng sonten sugeng pemanggihan malih. Om Swasti Astu. Dumateng ngarsanipun para undangan ingkang satu bagya mulya. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Bapak Kepala Dusun Bangsa ingkang satu dahan Ki Nur Matan. Kekalih dalem aturaken wonten ing ngarsanipun bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Bangsa ingkang satu bagya mulya. Boten kasuwen sumrambah wonten ing ngarsanipun para sesepuh pinisepuh ingkang tumapak wonten ing tlatah Bangsa ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun ingkang maha kawasa. Dene menapa kula lan panjenengan sami saged angestreni angrawuhi undanganipun bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Bangsa kanthi rahayu widodo kalis nir ing sampi kala. Dumateng ngarsanipun para undangan dene menapa kula kalian Cak Sukar hangadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pamundhutipun ingkang mengkugati inggih menika bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Bangsa Wetan supadosta dados pranata adicara utawi pramugari badhe anyaosaken sampur wonten ing ngarsanipun para undangan mulai pagelaran menika dipun gelar mangke ngantos saparipurnanipun pagelaran. Ingkang kalih bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Bangsa Wetan angrawuhaken pagelaran Nyu Marga Laras saking tlatah Banjargondang Kecamatan Bluluk Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Abah Ratno pribadi dipun rawuhaken kalian bapak-bapak panitia supadosta hanglar pawiwan ingkang arupi suka parisuka langen beksa mulai siang dinten menika mangke ngantos sak
paripurnanipun pagelaran. Dene kangge anyeng kuyup yu marga laras wonten ing siang dinten menika cacahipun waranggana gangsal. Cacahipun wonten bintang tamu saking tlatah Kadipaten Nganjuk inggih menika panjenenganipun Sang Diahayu Retnowati. Ingkang sekawan inggih menika para waranggana saking tlatah Kadipaten Lamongan. Ingkang setunggal inggih menika senioripun Kadipaten Lamongan inggih menika Kusumaning Ayu Rusnawati. Kalajengaken Mbak Rustiana, Mbak Violin Alsiwi lan ugi Mbak Septiwati. Sound system wonten ing sang dinten menika karegengaken dene Heri Wijaya Professional Sound System saking tlatah Kecamatan Ngimbang Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Mas Heri Wijaya. Pagelaran marga laras wonten ing sang dinten menika kaliput live streaming Arbosta multi media saking tlatah Menganti Gresik. Dumateng ngarsanipun para undangan, monggo kita sami rahayu mugi-mugi pagelaran New Marga Laras mulai dipun gelar ngantos sak paripurnanipun pagelaran tansah pinaringan rahayu boten wonten alangan setunggal menapa. Makaten ingkang saged dalem aturaken mbok bilih wonten cicip cewet anggen dalem matur mugi para undangan sedaya saged agluturaken sedaya kalepatan kala wau. Sugeng siang, sugeng panggen malih rahayu. Nggih, makaten ingkang saged dalem aturaken kangge amiwiti pagelaran amargi wekdal sampun dalu New Marga Laras badhe kawiwitan supados kita eling enget wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Monggo kita buka kanthi gending eling dados
Eling-eling sampun paripurna. Adicara ingkang salajengipun inggih menika lampahipun sampur penghormatan. Sampur penghormatan mangke ingkang wajib dipun hormati kedah minggah wonten ing sainggilipun Trata Kagung kanthi Dok Juli dados terima kasih Om Tasman Bos RGF. Jaraming jetmo monggo ingkang wajib dipun hormati kula kantunan nderekaken bapak-bapak panitia monggo minggah wonten ing sainggilipun Trata Agung. Monggo Bapak Hasno Ahmad Hasib sedaya beto kursi, mriki ingin direngeng teng mriki, nggih. Damel dokumentasi untuk diambil gambarnya. Bapak kursi. Monggo Mas Gunawan SH dari SHMM iki. Monggo generasi penerus ayo meniki nggih. Monggo. Sampai nduk kono. Ayo, Duk. Ning terus.
Ije sampun sugeng rawuh Mas Rudi pramugari tlatah Surabaya ingkang nembe kemawon rawuh. Pokoknya tanda sak pramugari baris ngene lho Mas. Lah, baris. Ini tadi sampun, alhamdulillah. Amin. Barokah, barokah. Tapi pun lali kali panjake lho nggih. Panjake kuwi sampun ngantos. Ah, enteng nih ngono. Monggo panjak. Nggih, sementara mergi niki wancinipun penghormatan monggo waranggono teng tengah. Nggih. Allah Jinawi bangun desa Jedumeh. J gede-gede Kabupaten Majemron Bapak Om Tasman Bapak Tasman Rai Bos RGS mugi tansah sehat selalu ya. Sing kemale kangge Bos RGS Om Tasman mendengarkan dan menonton. Oke, salam kangge donatur ya, wisata Jati Sewu UD Mulia Jaya 57 Rijing Bongso PT Maxi RC Indonesia ugi Arbosta Maui Media saking panjenengan Bos Bapak Panitia Bangtul Diwa Saka panjenengan Bangtul Bangtul saya koordinat sejodonin donatur terima kasih.
Dakian yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting asil gunane. gunane Ojo males munda apes. munda apes Ayo sing giat yen pengin urip kang mulya. ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe penake asil gunane. gunane. Aja males munda Munda apes pas. Dakian yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting asil gunane. gunane Ojo malas munda apes. munda apes Ayo sing giat yen pengen urip kang mulya. Ngalam dunya Waking sireng sabarenganane marang kang diterus nani ngakeharisan akil heret mati. Hayu kancang sing parayitna marang samubarengan nadyan katon prasaja ing yekine iku durung kanyatengan. Mereng betike kudu tliti ing jam panjerone mongkon priye arah kliru kabeh tumindake. Aja tumeh yen lagi nedang kapenjan. Nyai lingono ning burine iki durung karuan.
maramokan ditresnane kudu pinter gilir kemanti ayo kanca sing prayitno marang samobarang najan katon prasaja ning yaktine iku durung kanyatan melebet ati kudu ditriti ning jaba jerone okang piye kope mau menang demi dae Ayo, cek kota. Nggih, saged matur maklum sedaya panitia. Nggih, sedekah bumi dusun Bangsa Wetan ingkang nembe paripurna. Bibar penghormatan sedaya panitia samenika nembe meja setunggal. Bibar setunggal kali 3 gilir gumantos grup rombongan meja setunggal masalah ingkang asa sampun kula namung sumanah masyarakat ingkang bagus sumangga. Kita manghayi bagi hajat warga masyarakat dusun Bangsa Wetan. Yuk. Jos. Non dindi iki tetep marga laras. Yuk, tarik. Ayo, waktune dalu. Awas. Ayo melok kabeh. Ya, ayo jalan. Ya. Saka petek sing guri dhewe lho. wayang ngerdu guri lantas Oke, niki nggih enten garangan Surabaya bareng niki. Garangan Surabaya. lah kok gondok gambar montor to pin sing kok katono papin mah kok ketokno gambar lah kuwi lho pin cocok kuwi pin lah kuwi heeh sendiri wayang ngerdu
dhewe piye janjine melu pokoke melu Yo nak Gusti yo nak ramas sampun napa ngaku sampun awan-awan ojo ngalamun ngono wae kowe kok mutok yo nak janji yo nak maca Allah keri kowe tak jak kowe ojo bingung ora Mas panas-panas ojo ngelamun ngono wae kowe kok mutok pokoke melu melu sapa ya melu kowe pokoke aku melu ya melu Mas apa ya ngopo wae Ya. mbok tinggal dhewe aku pengen ngatone piye janjine melu pokoke melu jos Ser Ser. Iya. Terima kasih Bos RJS Om Tasman ya. Ketemu jam Bos RJS yang terima nuwun. Melu sapa pin Pak Pina. Talun melampaui perahu layar Melampahipun perahu layar napa Mataraman? Melampahipun nyuwun perahu layar cak ayo dadi gendinge engko mburi jarine. Monggo. Yuk perahu layar dados. Masih di jalur yang sama New Margo Alaras Heri Wijaya Audio Arbosta Multimedia juga Arbosta live streaming. Yo Mas Omek Malaysia Pak Pina Kedung goyang dong Bos RJS Dukanto ing kisih gembira angrera-plera banyune segoro kang liya numpak perahu layar ing dino minggu ke pariwisata alon praune mustangan biak banyu pinar ora jamu-jamu karo mesang guyub ilangake rasa lengkalasu adik jawel Yo. tak jawel dhewe Yo Mas Srit kelopok katon awe-awe ayo kene becik jang paling wae kene sesuk-esuk lumanung nyambut gawe jos Aduh Dik aduh Mas Kepelut Rengu. Nah, inilah lagunya Kepelut Rengu. Nah, gini Kepelut Rengu. Gede mereka kata menyebut Bos Asno. Oke, putranipun ya lagi dari Bakar Yo Bos Asno. Cak Sem. Oke, Bos Man. Kita sim ke kawan rumah kos ya. Sabun ready ya. 36 kamar. Pemenang ngersake kos ya. Wonten bangsa menyebut Popo. Tau Cak Sem. Oke Bos Mat Tasif. Oke tekan terus panjenengan Mas Gandhi sing duwe 5 7 5 8. Ada kopi, kon
Komeng. Saben ketemu sliramu beten iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir hati tan bisa jejem kaya ora bisa ngocati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi ploko mungkasane taman loro tresno Nadya yen katulung nanging cakon sajroning atiku. oh ya Ya ganku Nadya tresno iki iya mas Sinodrat satermi nglampahi kula salah sapa ngendut datang ngolah atiku wis kapilut saya berbunga rasaku lakon bisa cecaketan sliramu bebasan saumpama kaya ngenteni kumambangi singa lan keng dadine rantang-ranting kaya dijejuwe wekasan ning kontrak atre
iki ngidung. Pak Suwaji monggo ngidung riyen jenengan. Pak Suwaji. Monggo Pak Suwaji ngidung sik mari ngono di saepongno. Monggo. Ayo Cak. Jairin diposno Pak Suwaji lho, kersane sehat. Ayo. Tongkoe bangsa wetan. Ayo. Senimane tak arep-arep kok. Lawake cek munggah Cak Jairin. Monggo. Iki mantan pelawak biyen. Wetengku senep kakean rujak mangan lawang diingep kok disrondol luar. Aku nginep ana sing ngejak bareng ketangkep bejaning awan. Ngono iku lak wis jodone. Klambi ireng ketok kaose, aku masih gak ganteng pokok ana brengose. Cocok niku betul. Yo berita panggilan kopi anget, kopi ring-ring melayang di Panjan. Terima kasih. Liwat tae lamo mampir kasur pandan kasure wong ante keliwat saking anggonku mikir saking penuh ora roh mangsa mangsa angger gerdu pasang kendongan kumertondo jaga keamanan rupaning ayu nek bengi keluyuran iku mertondo tolek jaminan. Ayo komplos jenau Cak. Ela elo nek wong
bereke daya wong bodho aja ngaku pinter eleng-eleng wong mati bakal mati Nggih, matur suwun Pak Suwaji. Sehat selalu. Ngene iku lho dedengkote bangsa wetan. Nggih, wara-wara sak derengipun Jaipong bilih penggemar Langan Tayub Surabaya Lamongan Gresik bilih benjang tanggal 16 nggih monggo sedaya ngumpul. Iki mboten ngangge undangan cara lesan lewat pemancar nggih, lewat radio, lewat live streaming tanggal 16 nggih mantun duhur. Monggo sareng-sareng ngempal wonten dalipun nggih Abah Kus wonten Ndomas nggih juragan tahu. Ayo Rus bareng-bareng rono tak goceng. Nggih. Sedaya monggo nggih. Tanggal 16 nggih siang Tayub malam wayang wonten dalipun Abah Kus wonten Ndomas. Matur suwun. Aku bareng ya oleh melo. J menika kala adat bangsa sak paripurnanipun jejer mbok bilih wonten ingkang jola-julian niku tetep dipun ijini jola-julian. Alhamdulillah niki wau Bapak Suwaji niki mantan pelawak kondang kalau wonten ing tlatah bangsa mila ngawontenaken jola-juli. Sak paripurnanipun jola-julian langsung kemawon Jaipong. Jaipong sunggal kula caosaken dhumateng ngarsanipun Mas Gunawan sarjana hukum. Alhamdulillah nggih Mas Gunawan. Bapak Asno kalian Bapak Tasim. Berarti bapaknya sanake. Wis gak majalah. Mas Gunawan iki Bapak Asno. Nggih. Sanake. Mas Gunawan iki Bapak Asno cilik. Nggih, monggo dipun lajengaken wekdal kula aturaken. Yuk. Monggo, monggo Mas Gunawan. Bapak Asno, Pak Matasim. Go, monggo, monggo. Jaipongan. Monggo, monggo. Jaipongan. Monggo cak Mas Gunawan. Bapak Asno, Pak Matasim. Monggo, monggo. Jogetan. Monggo, monggo. Joget sesarengan. Ser. Jari lurik wengis. Pak Matasim. Lagi gandengan kene lho cek pasok. Nek mboten enten jenengan gak penak jerene. Monggo. J. Lah nggih. Nek gak ono bakmat bareng iki ketoke gak cukup ngono lho. Masalahe medal ten pundi-pundi iki mesti bareng. Nggih kita gelar panjenengan Bos Asno. Nggih Mas Gunawan. Gamen bangsa di petekan trompet. Ingkang kagungan rumah kos. Bos Mat utai Cak Sim. Nggih Bos Matasim yang wonten bangsa nggih. Rumah kos sampun ready siap diuni. Kok menawi kersake rumah kos Cak Sim. Nah, kagungan juga Bos
tangis pul menuhan saged pindah wonten Cak Sim. Bos Matasip iki Cak Sim. Bos RJS Bangsa Wetan mundu Gedung Adem. Mas Omek Malaysia berangkat. Jare lure tondo mata tak openi minangka tali tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku. Apa muka-muka ora lali bunga suksa tau dilakoni Dano segere Jarek lure tondo tresno yen aku kangen kana kanggo apa aku patenono wae peti timbang aku sepiye pisah karo kowe Kudu tak tangis ya ngene iki. tangismu ngono bangkotku kanggo tutup wangi sing atimu atune atiku iki mong sliramu kang bisa nambani balung kopo paribasan tresnamu jebul etok-etokan Tulung ana aku iki aja nganti aku bocati
ngadap neh iki. Bapake gak ngijini Mas Gunawan.